Wong winajan sugih, gegeh sugih blawu ambleg gedhu atus susu kungkum madu. Saking sugih ning ora duwe anak nelongso nggih napa nggih. Susah berbagai upaya dilakukan, kadang nganti alate diperiksa-periksane. Iki kurang lincip apa kurang atos? Apa kurang jebobok? Penting anak kuwi. Rungokne. Mbah. Lho soalé kae ngendikane para sepuh kae sampean masuk lali. Anak kuwi neh jeh cilik anakmu. Engko lek wis remaja dewasa dadi kancamu. Tapi nek wis tuwa, anak kuwi dadi wong tuamu. Diangen-angen yo nggih. Lek jeh cilik anakmu jan nyenengke wis ora ana eleke wis. Jeh cilik kok apik tok. Mbok dipangku isuk-isuk ibune dahar. Nembe angsal 20-an lah kok anake cret prokotok-tok-tok-tok. Ya pintere cah anake ngerti ibune maem ditambahi vitamin ngono. Oh sore-sore digendong kok curawas-awas-awas-awas kok ngerti ya nek make ora ngadus iki didusi diuyui lho didusi. Di kutang-kutang tak kintung kintang kintung tak kintung anak ganteng anak ganteng anak ganteng padahal anak yang jemburis ireng korengan lios anak ganteng jah cilik kok kuwi anakmu kuwi jarene wong sepuh kae kena nggo jampi saya pancene es tu orang tua capek kerja penat begitu sampai rumah kok anaknya bet ibu ayo dirangkul rasane Masya Allah ilang kabeh kesele nggih Bu nggih kuwi nek jeh cilik lha engko nek wis remaja dewasa dadi kancamu kaya kanca wis anek remaja ibu jenengan gadah anak wedok perawan wala modele wis kaya kancane sampean jilbab gentenan tas gentenan kadang iso tukaran perkara rebutan lipstik. Lipstikku mbok pedhotno ya Bu ya. Sapa sing gawe? Sapa ala wong gengi sik dawa saiki kok ndek. Wis to kaya kanca wesan. Bapak sampean duwe anak lanang Joko, kuwi gayane kaya kanca sampean. Jaket gentenan, udute rokok kadang genten ngemut. Kuwi nek remaja dewasa. Engko nek wis tuwa, anak kuwi dadi wong tuamu sing ngramut sampean. Saiki sampean ngramut anak, sok genten sampean di rumah tanah. Ngono Bu, saiki sampean ndulang anak. Ayo nak, ayo satu sendok lagi. Sok gentenan. Ayo to Mak, sak sendok engkas ben cepet sehat. Ngono. Makanya saya kira nak uang ngomong ini, Mbak Tita ini Mbak, aku sonek tua, moh ngerepoti anak, moh aku apa urip dewi, uang tua kok ngerepoti anak. Biasanya ni niki tuwek anyaran. Kalau wes tuwek tenanan yang geruguh, dingkel dingkel kok, aku melok sopo, aku melok sopo. Dah ni seneng ibu. Di anak limo ke ibune aku melok sopo anak rebutan melok aku ae Bu melok aku ae Bu omahku arek karo masjid Bu enak engko sampean iso salat jamaah terus nang masjid cicine melok aku Bu omahku ombo engko sampean tak gekno kamar sing njero ono kamar mandine Bu cicine aku ya Bu ya aku anak pertama kan kebanggaan jadi anak sing terakhir ya enggak anak terakhir kesayangan ya Bu ya melok aku ya Bu ya ndahne senenge tua-tua dinggo rebutan anak. Sebaliknya, dah neon nolongsone tua-tua di moy anak, mis dingkel dingkel, aku melok sopo, anak pitu ngelumpuk irawono sing ngomong meneng kape, aku melok sopo, ono sing ngomong sijin gatel no hati, melok sopo sopo ya kenek to mak, wong anak akeh kok bingung sampean, kape anak melok sopo sopo kenek, sing penting aja melok aku, yo wong yang guyu. Malah kadang enek sing ngene kok ora apa-apa mak melok aku tapi sawah lor kaya aku sing garap wong aku sing ngramut mak wonten apa mboten wonge teko ha kae gudung coklat ya lho wonge aja pisan-pisan mangkel nang anak masio anak nakal oh penyakite wong tua ku biasae lek duwe anak pinter nurut wong tuane swayang tapi lek anake wis goblok nakal wong tuane mewangkel. Iki penyakit padahal iku gak oleh. Makanya akhirnya anak sing pinter tambah pinter, sing nurut tambah nurut, anak sing goblok tambah goblok, sing nakal tambah nakal. Cek gak paham sih an.
watake wong tuwa ngolek nang anak. Biasane yo anake pinter adek nurut mesti disuwenengi, disuwayangi. Niku anak sambung terus karo ridane Gusti Allah. Lah anake sing dablek nakal biasane digethingi, iku anak putus karo ridane Gusti Allah. Mulane sampean duwe anak nakal, kok sampean benci, sampean gething nang anak iku, tambah nakal anakmu. Lapo? Soale anakmu gak sambung karo ridane Gusti tambah nakal. Tapi sampean duwe anak nakal kok sampean gak benci, tetep sampean sayang, sampean dongakno. Engko alon-alon perlahan-lahan nakale waras. Soale anakmu sambung karo ridane Gusti. Ana sing krasa. Mangkane. Anakku sitok iku kok mecitate kaya ngono. Anjene aku gak gedhugo nyawang arek iku. Tambah nakal, tambah nakal, tambah nakal. Anak sing sampeyan benci iku, Bu. Tambah nakal, tambah nakal, tambah nakal, tambah nakal anake sampeyan. Paham napa mboten? Mangkane tak baleni ojo sampe sampeyan gething nang anak. Masih anakmu ndablek, masih anakmu nakal, tetep sampeyan sayangi supaya nakale waras. Cintamu kepada anakmu, sayangmu kepada anakmu, itu menyambungkan dia kepada ridha Allah Subhanahu. Nek wis diridani Allah, anakmu mesti apik. Lah ngapunten, saiki iku mulai akeh wong tua gak sayang ning anak. Tapi isek mana? Lah iki masalahe. Gak sayang ning anak tapi isek. Mosajane gak sayang ning anak gak popo, tapi ya aja. Niki sik mau nak mana gak sayang nang anak. Ana wong mendem. Akhire jeroane logrok kena penyakit ginjal. Masuk rumah sakit ginjal-ginjal. Getun. Awakku logrok ngopo aku mendem. Lho, getun niku bagian saking tobat. Yen diterima bersih dosane. Sementara wong nglakoni ibadah, nglakoni taat, nglakoni kesaenan, mboten wonten rumangsa getun. Sing wonten nggih rumangsa mulya, rumangsa apik. Ora ana wong kok getun aku ngopo mau bengi kok tahajud. Getun aku ngopo kok ngaji. Ora ana sing ana rumangsa mulya, rumangsa apik. Nun sewu para jamaah, ana wong nglakoni taat ibadah kok rumangsa mulya, rumangsa apik, ilang ibadahe entek ganjarane. Ana wong nakal nglakoni maksiat tumindak dosa ning getun ilang maksiate entek dosane. Lek empun ngeten sing rugi sinten? Lho wong kene iki. Wong kene iki ayu-ayu kok oon ya modele. Jenengan paham maksud kula napa mboten? Mula jenengan yen pun ngaji ngeten iki ampun ngantos jenengan rumangsa luwih apik timbang tanggane jenengan sing ora ngaji. Engko jenengan gek rumangsa ngene, apik aku ngaji, tanggoku kelon. Aku najan udan-udan ngaji, ngono kuwi iso nglebur amal. Soale ngeten Bapak Ibu, setan, ndi setane mau ndi ya? Setan ki nek nggodha menungsa dikongkon elek kok gak berhasil, ya. Nggodha menungsa dikongkon tumindak maksiat, dikongkon nakal kok gagal. Niku carane menungsa karo setan malah dikongkon nglakoni apik, dikongkon taat, dikongkon ibadah, terus diprovokasi, bahasa Inggrisnya di ojo-ojoi supaya rumangsa mulya, rumangsa apik. Lho setan niku jurusnya macam-macam. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo gajine kiai piro? Pinten Mbah Yai gajine jenengan? Lho, ora entuk apa-apa. Kuwi camate krungu apa ora bagi gajine? Ya wis nek mboten gajine tunjangane jenengan paringne Mbah Yai. Penak banget camate. Jasane apa? Ngono ning acara dihormati. Jasane apa? Nyumbang ya ora.
nesu bene mulih yo bene. Wah, aku geser camat iso kok. Apa mana kapolsek wis diluk tok ngene. Nek lagi sret-sret telu. Pengen tak mutasi kok. Bolo kuwi sing pundake bintang-bintang, tapi sing lurus sing bener, ora sing gek nane kae.